Halo Lur, Pak Lur. Ketemu aku kan, Mas Bajing. Yo, nang video iki aku arep reaction TikTok artis. Artis ya aku apa. Sing iku mau nih apa culik dadi lemu hop. Wis kaya aku hop. Ya wis, aja lali subscribe video iki ben supaya aku semangat video. Ngono lah, mosok ya ora subscribe masih tonton tok. Ya wis rasa kesuwen ayo nonton video ini. Cuy. Sule. Dulu. Lho sing gak pokoke sing awak sing guru pengen nemu aplikasi ke apik no. Yo wis yo lanjut ae videone nah. Iki ana Luna Maya. Artis terkenal top sing biyen terkenal. Iyalah sing terkenal pokoke. Ning dahsyat pikiranmu ngeres tok. Wis dilanjut ae videone yuk. Udah. Masyaallah. Tanpa siapa ini lagi. Mama. Terus aku kayak ngono piye ya? Aku ora tau jajal nang TikTok. Ya sing artis yang paling ayu, ketoke paling ayu piye dik nom. Ya saiki ya Mbak Ashanti kan. Bojone anak Hermansa. Calon orang tuane Sapa Halilintar. Suwen ya. Suwen wis. Yo lanjut. Aduh. Videonya lucu. Ya nek di Persik tonton ya videonya idolaku gitu nomnya ganti bayi sampai saya idolaku di Persik tonton aja videonya cok dulur apa kanca ya dulur ya kanca. Masya Allah. Lanjut aja. Beda. Wih, lucu. Lucu ya cacil ya. Ya apa? Dalam ledas. Ya ada artis. Gue siapa jenenge aku lali nih. Tonton aja ya. Ya ayo. Penyanyi. Aduh. Buah. Nah ini bawa siapa lagi? Nah, buah artis Bora serap dengan tontonnya videonya bro. Alah, ya agak sewan dan mogah yang nonton video. Sing gue video yang terakhir lur. Wes sing udah aduh. Hikmah ning video iki nganu. Nek kowe kakean mangan ya bakalan lemu.
Terus ngono ae sampai ketemu nang videone selanjutnya. Paling rong dina pisan lagi nggak video nah wis ngono ae yo. Salam karo kanca-kanca dulur-dulur bluro kabeh. Muga-muga selamat sehat waras berkas barangnya akeh ujang Bustomi wal berbaran. Yo wis ngono ae lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk nah ya video oke.